Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya orang tawassul, Allahumma inni atawassalu ilaika bi habibika Muhammad, misalnya tawassul lah pokoknya. Nabi Muhammad yang tidak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamane ulama sak ngisor-ngisore. Pokoknya yang nabi aja, ini yang nabi dulu. Urutannya kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawassul nyebut Nabi Muhammad. Itu Muhammad sebagai babuhul a'zam, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. Wasilatuhu ala a'zam, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika ini atawassalu ilaika ya Allah bijahi habibika Muhammad bibabikal a'zam. Saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah. Dan orang enggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa? Pintu. Karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid macam-macam. Yang kelompok satu ini masih waras, masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika sa'al Allah Ta'ala wa dzakarta Muhammadan asyraka ma'hu ghairah. Fa inna hadza makhluk. Sing sitok cara berpikir, kue nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk. Berarti kue menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemakhlukane. Sing sitok eling itu babe, pintu. Betul jadi perdebatan ila yaumil qiyamah. Lha saiki didelok konteks. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten lana amaluna walakum napa amalukum sembula. Lan deren Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirikno wong mara kuburan sekali-kali rungokno inceng muni njaluk kuburan apa muni ya Allah ya Allah. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Lah ijek nak muni ya Allah ya Allah. Wong kadang mara kuburan ngenyek mayite. Ya misalnya wong maro kuburane Mustofa nak ndonga kok iso mbok arani tawassul dewa Mustofa nak ndonga ngene Gusti niki kanca kula dosane kathah jenengan sepuro. Iku ngenyek ta tawassul. Lho kok iso mbok arani njaluk kuburan kadang wong maro kuburan niku malah ngenyek mayite. Lha cara mayite kula tersinggung dijalukno sepuro Mustofa tersinggung. Dia semamal sakmono ya nyafaate aku. Lah yo mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat nggih. Kalau sudah perdebatan lho beda mek kaya kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bareng untuk wangsit. Jute rugi ora tau tahajud gak entuk. Mereka ora tau napa? Ngene bener fata kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ana bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Mugo gaul gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan ila yaumil qiyamah seperti itu. Mulane niki penting ngaji be ulama ben sampean ngerti duduk perkara ini. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham ya? Kalau jamin sampai nopo? Sampai kiamat. Ya karena itu seperti itu. Ya sudah dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad itu pikirannya langsung ibabul azam. Sing sitok ini asyraka billah ghairahu. Dianggap melibatkan makhluk disampingkan dengan. Lah kunane kuno tiyang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nak Nabi Muhammad Nabi, tapi pinter. Kalau gadah cerita kata, saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi anate untuk wahyu, mayuti'ir rasulah faqad atau Allah. Sing masyhur ge sing sampean roh ge napa. In kuntum tuhibbuna wa fattabi'uni yuhibbukum. Kowe nak pancen kepengin taat ning Allah ngrano aku, wis padha karo taat be Allah. Jare wong Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe mu ijo bang di depan umum krungu kabeh. Mboten krungu kabeh di depan umum. Jarene Yahudi ngene, "Intadzir ya Muhammad, coba tunggu dulu apa yang kamu katakan tadi." Man atau ani faqat atau Allah. Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau tekorannya kan majuti Rasulullah,
faqad atau Allah. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia, man atau ani faqad atau Allah. Wa man asoni faqad asallah. Terus orang Yahudi itu bilang gini, ungzuri ila Muhammad. Ini loh delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani. Karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Sampai disembah, ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedanya apa kayak wong Nasrani? Mereka menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajal? Di depan umum, saya ulangi di depan umum. Wong nek bukti ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sakjane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Dadi apa wae ku dadi masalah. Lalu mulai disebut layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Wa inna minhum la fariqa yalwuna alsinatahum bil kitab. Litahsabuhum minal kitab wa ma huwa minal kitab. Dadi mulai wong dhisik pinter. Terus pokoke wong Yahudi ku awal sifati layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap, lho, kersane Allah piye to, Mat? Allah ora ketok, ora tersentuh, harus ada master percontohan sing ketok. Wes, barang Kanjeng Nabi ngomongno aku dadekno mastere pangeran percontohan ngger taat aku taat Allah. Jare ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo pangeran. Ngger taat kowe padha karo mbek taat. Ya akhirnya yes, Nabi Muhammad udah wae pangeran wis amat sabar, wis ngonane ngono. Nah, kok ning riwayat kedua ana crita niku. Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel terus matur pangeran. Ya Allah, ihbis anni kalaman nas. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Kemane sing ngomentari kula terus setruk tak pelus pokoke sing ngono. Kok model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus setruk ta apa ngono. Jawabe Allah, "Sasa, aku sing pangeran ono sing komentar kowe trimo nabi." Mulane sebagian riwayat hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'hu bika. Lho dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing pangerane dikomentari wong meneng ae kowe trimo nabi kok geger. Wis yo keben. Lho aku rak sing gawe mereka sing ngersiani mereka. Lho aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan kowe tak barno. Dari pangeran wong aku sing pangerane dikomentari apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Kok dikadhawuhi pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalek gak dikomentari wong. Tersinggung. Aku rapati alim, amatir cara kula jek amatir. Jenis tenang. Yen ana donga wong ana wong donga kowe dongakno wae nek ramati, kiai kok dongane romantis, malah keren. Manusa ora pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Aku bolak-balik soal calon bupati. Gus dongakno dadi bupati ngene. Tak jawab ngono. Wae nak mandi, ya pancen dong aku mandi. Nak ra mandi go iling-ilingan, nak pangeran ora wajib mandekno, tak omongi ora wis kowe gelem yo ngene iki ora ya wis. Sing tenanan Gus, tenanan ora ono pengaruhe nang pangeran. Pangeran ngersakno ra mandi tetep ae ra mandi anak-anak. Padha-padha donga mandi tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lha apa mikir kowe tenanan. Mau aneh-aneh. Lah iku wong ya. Tapi iku luwih apik timbang komunis. Kalau balen iku tetap luwih apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu Paus cek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam cek sambung. Karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya dari John Bobono lah pokoknya tadi. Tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sapa? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe ngislamno Nasrani iku cek sambung. Isa oke, sama-sama tokoh populer Isa. Ben nerangno iku Abdullah wa Rasulullah, kono nganggep Isa iku Trinitas, saklisu napa? Salasa. Tapi kan sambung jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong komunis. Isa man huwa, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa enggak? Nganti mbok bakas. Karena taunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Iku sirine kena apa? Ulama sak Indonesia riyen ketika Bung Karno, ketika Pak Harto Pabel. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan ambek partai-partai Kristen misalnya ambek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya karena tadi
Enggak ada harapan dengan komunis kita itu karena enggak mengakui kitab nopo suci. Saiki wong wis goblok bar. Oh asal non muslim digasak. Wis ruwet saiki zaman wis ruwet. Anut sing khusuk ya bento kadang tok wangsit barang kok paham nggih. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelong pangerane digelan. Paham nggih pangerane napa? Digelan. Ya Nabi Muhammad cek repote dadi nabi. Saniki penak anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus Ndoro kula ora usah dijak debat, dipreksakno wae teng psikiater. Utawa takokno tanggane iku diutang pira gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang Gus teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat ndarani ngeten-ngeten. Wong pira jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen. Kowe lha jenengan mboten. Ah ben. Ana suwange waras kandhane aku. Mun ruwet santri pun. Di sampean sakniki ngaji kula ben kertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab master Ihya. Terus kitab itu 12 jilid. Itu Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan fa'alaika bimuwadzafati kitab Khilyatil Auliya. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memo nih Imam Sinten. Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib maksudnya rahib-rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Waraqah bin Naufal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti, Nabi Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya enggak. Memang maktub sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun. Nabi Muhammad umur 20 tahun. Masyhur semua tarikh bilang. Khadijah itu punya paman namanya Waraqah bin Naufal itu penginjil. Wa kana tanassara fil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu ngalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Saya Maisarah kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad. Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Pokoknya aku mlaku mek Muhammad ku penak tudilluhul ghamamah moron dindi diupi mendung tuti'uhus sahaib. Diceritakan sama Maisarah. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa Ibrani, bahasane tiyang Palestina, tiyang mriku. Niku tulisane ku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahham. Munahhame maknane wong sing terpuji. Disalin Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, Romawi mboten Romawi Italia. Romawi Persia, nggih Romawi Persia. Nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoke maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge wasamihi idza wadatihi Muhammad. Di ibuke ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoke ibuke iku untuk wangsit, pokoke anakmu jenakno Muhammad. Sehingga Waraqah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek munahama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling caiki. Ya problemnya iku bareng Khadijah wis yakin Waraqah nabi jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 20, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala-wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai yatahabbabu ilaihil khala, seneng nyepi. Terus yatahannasu fi ghori Hira itu. Sering nyepi teng gua Hira macam-macam terus. Setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Dadi nabi ku asli wedi tenan, ya ora paham tenan. Nabi Muhammad itu melayu, kok gua Hira melayu ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasti pun pucet. Terus ngendikan yang Khadijah dasiruni, zammiluni. Wah takutan. Aku itu meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jek aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu.
Lho andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno tolak angin, mbok malah repot kok. Paham nggih? Lho mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dekne 15 tahun tak anteni ora ana perkembangan. Lah ya kan iso kan umur selawe, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Waraqah bin Nawfal, komentari Waraqah malah lucu meneh, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos Jibril, namus wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kulo jek apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari. Ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Wis ngene iki donga muga pas kowe diusir, kok aku jek urip. Oh Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Jawab Waraqah, enggak ya ibn-akhi. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Waraqah pertama jadi nabi, 1 hari jadi nabi. Padahal pengusirannya 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun, ba'dal bi'sah, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Waraqah zaman Nabi, jadi Nabi baru 1. Nah, ini disebut amlam yunabba bima fi suhfi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Semua itu melibatkan suhuf. Innaha adalah fi suhfil ula suhfi Ibrahim. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Ya wis ora bakal ana nabi, wis ora usah rasional. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabekno pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat Injil karena nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya. Musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Harus ada padanan, itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngedikan sahabat ya lugu-lugu, juga Mustafa. Mana dia tahajud sering, malah untuk wangsit, malah repot. Sing tahajud rugen nae ra ngarep wangsit. Mergo rapati khusuk. Kulo nu nape tahajud tuh juarang langsung wudu. Biasane kulo ngopi riye. Ada ngopi ngoten terus. Wis seneng pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kulo nu diijazahi bapak, hak kena muji pangeran nu anut wali wae. Muga kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok nek mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lan nek mikir anut aku enak malah pangeran. Pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, sama wong abid-abid sing bodho. Masyhur cerita ning hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Nek bengi ibadah nak rino poso iku mangkele pol nek mbek nasi. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Matur ngene kan, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa, nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula nu tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak, kula nu penggaweane ngibadah mek jenengan, kula mangan nu nggo syarat tok. Maksud ora kepengin di Alphard, ora kepengin di Innovas, pokoke ora dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok mburo. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong. Sebab cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara nggak itu untuk orang Suman, sore untuk orang Suman. Terus protes. Gusti kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari pangeran teng hatif suara. Oke, aduh kok pengen rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dene kan tuh ngomong terima sesuap nasi ya kok kerja. Kepen rezeki tambah ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kantor rezeki tambah kerja. Kowe ra iso protes pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke kadung ngono.
Mulane donga nak keliru repot. Mulane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dongane Aisyah. Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad. Wa asta'idu bika masta'adha minu habibuka wa rasuluka. Gusti pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing nate diistiadahi Nabi Muhammad pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate ape nyalahno piye wong dekne. Wong nek cara fikih